Masak apa nih iki, Nduk? Niki terong. Mumpung murah nih wau, uang panenan. Walah, terong lak yo mbarai lemes iku. Beh, kok bendino kok masak sing gak bergizi-bergizi. Nggih, nek mboten purun lemes nggih mangan semen nika pean dahar semen. Terus sampean kan ngirit. Iku wau mumpung wonten panenan. Sak monten lho namung 2000. Kale kacang niki sampean bendang kolesterol. Ngirit yo ngirit, tapi kok mertua kok dipakani terong. Ayo lemes aku gak anti tenaga. Mertua kok dimasakno apa gawe nek penere. Anggite anak iku ngekei blonjo piro beke kon tuku daging bendino. Ini gak nyukup-nyukup aku ayo ngelu sirahku. Anggite terong ku gak apik ta gawe kesehatan. Masa kacang ki ya ijo-ijo sayur ki kudu dipangan ambek anake. Kok anjurane dokter anake kon mangan ijo-ijoan kok. Gak gelem mangan ya wis ben mangan sembarang kono. Tanduran apa ben dipangan. Kesel masak dipaedo ae mendino. Iki masak ya ambek totok, gak kasih sembarang. Ini iki apa iki? Waduh. Blonjo mek buat sak ngono kae sampe sak keruwese kene iki. Ngono jarane ngirit apane, Nduk? Kok buat kan gede-gedekno. Gak layak aku mbok pakan terong ambek bojomu. Ayo lemas iku. Pangananmu koyo ngene iki mangan pangan dhewe gak ono tawa-tawane ambek para tuwa. Niku nggih titipane anake pean to, Bu. Bu, benisuk ngeten iki kudu nukokno ngeten iki. Napa jenang barang ndok asin gaengken mak-makem. Kula nggih makem eneke ndek omah tahu tempe kok. Wong kok kon kleru wae. Iku udah meliugane sampean. Sanes kula. Kok alasan bojone sing pesen sing titip. Padumu kowe dhewe. Kok lak yo anakku lak yo sengkle-sengkle pundake nyambut gawe nek kowe ku dobel ilat. Kok masak sakmono kae ambekan ngono ku masak sak cukupe iki penting gonta ganti. Ora kok sakmono kae tapi sedina menune ngono wae. Menarik nang masak sat-sat. Yo, pel-pelan barang ngepel, burung nyapu, burung mbah-mbah. Cok lumu-lumu tandang gawe kaya putri Solo tandang gawe ne.